Halo, dulur-dulur YouTube KB, pripun kabare? Balik maneh ning channel Oblo-oblo. Oke, kanca-kanca, sadurunge lanjut nonton videone, aja lali tinggal like, komen lan subscribe. Aku KB iki matur suwun karo kanca-kanca KB iki sing wis selalu ndukung channel iki. Oke. Nah, sapa biasane kan juga kanca-kanca pernah niki ngalami tengah wengi iki ngeleh wetenge luwe, krasa luwe kan. Jadi enak-enak turu, tiba-tiba iki tangi perkara amarga wetenge iki luwe. Iki coro iman tangi turu ki wetenge luwe. Nah, terpaksa mbak iki wis nyemile sapa anane kan. Iku ning jero kulkas ana cemilan opo ya wis iku wis di tangan dhisik ya kan. Wis lumayan lah iku ganjel weteng daripada ngelah ya kan. Padahal weteng ngelah kan jane ora iso turu, angel turu. Nek tengah wengi kan yo bakul kan wis ketutup kabeh warung-warung wis ono sing buka. Apa metu yo apa jenenge rasa-rasa wis bengi sepi ya kan. Rawan sisan malah misalnya tengah wengi metu. Makanya iki sopan nek kok nyemil popcorn kok opo iki ya kan ora pati jelas soalnya. Ketok yo popcorn nyemilane. Lumayan kan gue ganjel weteng. Oke kanca-kanca, mungkin cukup video ini sama aku. Makanya saran apa mangan apa turu kudu warek isik mangane ben ra keluwen. Oke, sampai jumpa ning video berikutnya.